Serene dadi Terus ngomong Terima kasih Seli. Joko melarat sampun dipun pinangkani Mas Akbar. Kurang satu kali lagi ya. Dawuh siap. Ayo Dik Sinta karo Mbak Aulia bebarengan berdua. Ayo. Sepatnya Cah terakhir Cah. Yuk, monggo. Oke. Selamat pagi Dik Sinta. Selamat pagi Pak Dalan. Selamat pagi Mbak Aulia. Selamat pagi Mas Akbar. Apa ya sing musik terakhir gue penutup. Apa sing kompak? Sesuai request wau. Apakah itu? Kangen bojo. Oke. Mas Akbar ngapunten, tapi jenengan setelah percakapan Sinta wau lah mboten kepireng to sing buring-burine. Oh betul. Oke, sampun aman. Inti percakapan mboten bocor Mboten, to. mboten. Mboten bocor aman. Ya Gur Sinta wow no. Terus enek sing nyauri ya koyo ora duwe dhewe ngono. Bos apa sing nyauri rapate cetha suarane. Oh ya. Iki kan tema kabeh kok sinden neng jero. Nek wong wedok padha wong wedok ngono kan anu ya. Nggih. Nak normal ya. Nggih. Nek wong lanang ngono kuwi mesti wis tabu ya ngono kuwi. Wong jenenge menungso ki ya padha wae Mas. Apa ya wis Itu keadil sapa. Mana ya. Yo. Kangen bojo. Monggo. Wes ya. Oke. Yuk Pak D yang nyawer terima kasih. Terima kasih. Mas Gareng. Nun. Damar Mancung Cinupet nggih. Nggih. Sampun sawetawis anggenipun kula kalih panjenengan paring lelipur ingkang baku Mas Gareng donga napa kagem Sokipul Kajat monggo. Nggih. Sadangunipun dalem sowan mriki tenggene Pak Heru wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Donga dinunga sacekapipun tasakuran sedaya keluarga mriki khususipun keluarga besar Pak Heru pinanggih rahayu slamet mboten wonten alangan setunggal menapa kathah rejeki panjang yuswa. Keripik getang, keripik telo, siti ikan, maton roto, tunggu tahu nih Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali ya. Amin. Nah, ya untuk kelihatan bro. Yo tak jareke debat dong.